Mahardike ngyas kamardikan nugroho mewah welasing Gusti kang murbing dumadi mugia kasarira sagung warading dumadi sageta rahayu ingkang samya pinanggih kalisa ing rubida cinaketaken dhateng ing karahayun ngaturaken kawilujengan sugeng dalu. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Namo Buddhaya. Salam salam kebajikan kagem kita sedaya. Ingkang satudhat kinurmatan dumateng panjenenganipun Bapak ingkang mengku gatina inggih panjenenganipun Bapa Kaslan Sarimbit. Dumateng para pepunden pinisepuh aji sepuh saka sepuhan ingkang sampun mahambek brata saha pana dhateng sekaliring pamawas ingkang satuhu winantu ing Basuki. Dumateng Bapak Pangembating Praja ingkang hambeku praja wonten ing Desa Kunir ingkang satudhat kinurmatan. Dumateng sedaya masyarakat Desa Kunir ingkang kula tresnani, dumateng Bapak RT, Bapak RW, Bapak Linmas saha tokoh masyarakat ingkang winantu ing Basuki saha Araharjo. Wonten ing titik kalodhangan dalu niki kula sak rombongan binarung keluarga agung seni beksan Rizki Laras lumarep marak sowan wonten ngabiyantara panjenengan sami. Nah namung saking keparengipun panjenenganipun Bapa Kaslan sakeluarga. Iki kalodhangan dalu niki sepisan kula minangka sule sarira saking keluarga agung seni beksan Rizki Laras rombongan. Sepisan mbok bilih anggen kula makarya ing mangke nggade kesalahan kekirangan lan kirang nopo kemawon kula andhap pasore mana nyuwun agunging pangapunten dumateng panjenenganipun Bapa Kaslan saha sedaya ingkang sami mirsani ing dalu niki. Ingkang kaping kalih kula minangkani sule sarya saking panjenenganipun Bapa Kaslan mbok menawi anggenipun sami nampi sarawuh jengan dika sami caos papan palenggan pasugata sajak kirang nuju prana dhateng tamu undangan kula ingkang nyuwunaken agunging samodra pangapunten. Sumangga saderengipun sumangga sami hanggaran wadha dhateng pepadaning Gusti ingkang murba jagat bilih pargian ing dalu niki lulus raharja datan wonten halangan setunggal rubeda menapa sangyaning para lenggah kakung Sumawana Putri ingkang winantu ing Suka Basuki. Ing titik kalodhangan dalu niki kangge murwakani adicara beksan ing wekdal dalu niki Ibu Siniwati badhe ngaturaken beksan gambyong sawantawis kinarya kangge murwakani adicara ing titik kalodhangan dalu niki. Pramila leledang irisan Siniwati yen Cinandra saking Mandrawa lir kadya widodari ingkang lagi mangayun-ayun candrane.
Ela ya
saka mangayun-ayun ring janji nrimo bakal entuk nugroho.